Bolo diteri wong-wong iki lho bolo lho. Tukang keduk kubur bolo. Lho. Iki pusakane telu. Pusaka sing pertama ya tak sepil ya bolo ya. Nah, jenis pusakane iki bolo, pusaka betok. Iki mau wis dibersihni mbek wonge jarene, tapi sik kotore gurung ilang kabeh. Ngono bolo lho. Pusakane tuwek bolo. Lho. Ngasil temen tuwek ya. Sing keloro iki bolo Semar kuncung bolo. Lho, sik ana kotorane iki gurung resik total bolo. Sing iki, oh iki paling sikepan sing biasa gawe nang jero sabuk bolo. Jenis pusaka brojol iki bolo. Lho, iki lho wong isih nang kene lho. Wong isih nang kene lho. Ngeteri pusaka telu iki bolo. Jare oleh teko ngeduk kuburan. Wis ngene bolo ya, suwun. Assalamualaikum.